suro dilapi dikai apa jeruk ya. Kena apa bapak kei minyak? Engko ora gereng Gus lho ya alhamdulillah kok ijek yakin kerise napa gereng. Berarti ora yakin pangeran kan wong darani kerise napa gereng. Ya wis alhamdulillah iso nyifati kerise gereng barang wedi rusak barang. Konti tanggal piro? Saiki manggon ndi? Kan ra iso kabeh. Nah, kita iku mau iman huwa yuhyi wa yumit. Allah iku zat sing maringi urip. Zaman aku urip ya ora roh carane urip, sok ben zaman aku dadi lemah ya ora roh carane urip. Dadi carane urip ya ora roh, carane mati ya ora roh. Ya seben terserah nak Allah yuhyi wa yumit. Dadi wong angger nyifati Allah ya wis. Dadi nganti uripem saiki ku kowe ya ora roh sebabe. Mok iso darani urip mergo duwe napa? Nyawa. Tapi kan ya ora roh nyawane manggon ndi, saiki ning ndi. Amalane wong Islam kan nglatih huwa yuhyi napa? Huwa yuhyi wa yumit. Amalane kabeh ulama ndawaken sebut niku Allah niku gadah asmaul husna terus kowe nak ndonga iku nganggo asmaul husna. Dadi misale kowe nyifati Allah ya Razzaq, zat sing maringi rezeki. Kowe ora usah mikir bisnis lagi prospek secara teori meyakinkan berarti saya akan dapat uang. Tapi nak lagi tekor, sawah aras-arasan, utang kayak kabeh jatuh tempo, seakan-akan ra bakal untuk rezeki, ya ora entuk tenan, wong ra iso nyifati Allah ya Razzaq. Sebetulnya ini faktor yang tidak penting semua. Kelemahan ya iso dadi kuat nak Allah ngersakno, kekuatan dadi lemah nak Allah melemahkan. Paham gitu terus tak latih. Dadi kula nganti sakniki ya ora roh, kena apa aku diarani urip ya ora roh. Sebab urip apa ya ora roh. Mulane jare Sidina Ali kena kepengin roh nak kowe makhluk apa kowe hal anta maujudun bimasyiatih am bimasyiatik. Dadi Nabi Sayyidina Ali tadi debat mbek wong ateis bahwa manusia itu ingin menentukan dirinya sendiri. Sayyidina Ali tanya, "Fa antal an maujudun bimasyiatika am bimasyiati?" Sekarang tanggal lahir Anda yang menentukan tuh Anda atau Allah? Ya Allah, saya sendiri tidak ikut terlibat menentukan tanggal kelahiran saya. Kowe di bapak iku sing nentokno Allah apa kowe dhewe? Nah kowe dhewe kan milih bapak presiden, lha apa di bapak ra jelas. Utawa ning dunia kiai milih dadi anak kiai gede timbang anak kiai sing ora jelas. Saiki kowe milih bapak apa Allah sing milihno bapak? Ya Allah, pokoke aku ora melok. Lah ya kowe tanggal lahir ya ora melok nentokno. Bapak ya ora melok nentok. Kok terus kowe nganggep iso nentokno iku piye? Akhirnya wong iku taslim nak pancen dunya iku namung kita sedanten namung napa? Makhluk. Lah wong nek iman ngoten niku oleh urip resmi disahno pangeran mergo dawuh Allah liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Sing oleh urip iku wong sing roh bukti bayyinah kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Lah iku mate Kanjeng Nabi sausé dididik Nabi ngantos ila yaumil kiamah. Mbok goblok kaya apa? Mesti wis goblok banget lah. Iku bangsa pangeran iku Allah iku wis pinter. Wis rapati salat lah, pokoknya tetep roh nek Allah iku pangeran. Nggih, mulane wong ra salat lah ngger tauhide bener iso ben neraka ya suwilah tetep sok ben mlebu swarga. Tanggale ra jelas, taune kira apa ra jelas. Dadi kula nate maos teng kitab Imam Asy'ari itu kan pernah berpendapat wong iku imane kuat nak bil adillah. Dia punya logika kuat bahwa Allah itu wujud. Terus beliau mencontohkan satu ilmu mantek sing jelimet. Iku masyhur kan al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. La budda mim muhdis. Alam iku rubah. Nek ana rubah berarti ana sing rubah. Nek ana sing rubah berarti alam iku ruwet. Ruwet terus dia didebat. Kalau orang menemukan Allah lewat perdebatan begitu, lalu imannya orang-orang desa itu piye? Carane roh Allah piye? Ora iso duwe logika tertata kayak Anda. Walhasil survei di pedalaman kampung-kampung. Secara kene mbone Gunung Kidul, mbone ndi wong beduwi-beduwi niku, wong desa-desa niku ditakoki ternyata luwih cerdas timbang bayangannya Imam Asy'ari. Ya Arabi bima arafta rabbak. Kowe kok roh nak pangeran ana iku buktine apa? Wonge miso-miso. Jawabe nak al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir. Angger ana tletong ya ana sapine. Jawabe sederhana. Wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Angger ana tipake delamaan berarti ana sing bar
liwat. Artinya ana makhluk berarti ana khalik. Jadi contohnya gampang, anggere ana tletong ana sapine. Anggere ana tipak delamaan ana sing bar liwat. Iki disebut al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Jadi Mama Sari wis ngono iku cukup. Iku wis dianggap iso napa? Iso napa? Mikir. Suwe-suwe wong modern engkek mau muni letong ana sapine terus munine nek ana sebab ana musabbib. Wis rada modern iki anggere ana sebab sesuai modern meneh mergo kuliah dekne dokter kan isin muni sebab musabab darani kausa prima mbol sak uning-unine pokoke walhasil akhire pokoke manane ngene ku wae paham nggih. Nek sing kiai muni musabbibul asbab. Sing engke-engke muni kausa napa prima. Nek sing wis desa-desa sak ana tletong sabine. Jadi walhasil itu tapi intine padha. Intine padha nek alam iki ra berdiri napa sendiri. Paham ya, dadi umat Kanjeng Nabi diselametno sangka sesate kaum napa syirik. Ya sembo delalah. Nggih napa delalah ngono. Mulane umat Nabi disebut khairul umam, pinter-pintere napa umat. Kok kabeh ya tak warai ben sampean bangga dadi umat Kanjeng Nabi ya. Kabeh umat iku ditunggoni nabi ini. Ya iku zaman nabi ini sugeng ya do murtad apa meneh sause kapundhut. Sause kapundhut kecelakaan rati mau murtad. Klirune kebablas. Contohnya penggemar Nabi Isa, zaman ditunggoni nuduh Isa iku anak zina. Ana sing darani anake pangeran. Dadi tuduhane kok elek kabeh. Nuduh anak zina, nabi kok anak zina ya elek, nuduh anak pangeran wong nabi kabeh di ajaran pangeran ra anak malah dekne darani anake. Dadi sumpek Nabi Isa sumpek. Barang dekne kapundhut beratus-ratus tahun malah diarani anake pangeran. Ana sing darani trinitas, ana sing darani khulul. Pokoke pangeran utawa anake pangeran. Keliru kabeh pengikut Isa. Nabi Muhammad wis kapundhut, wis intaqala ila rafiqil a'la nganti kiamat wong Islam ora ana sing tauhide salah. Ya paling nyerempet-nyerempet percaya kerisake sithik-sithik ngoten niku lah masalah terus. Iku nak sing ekstrem darani syirik, nak sing ora ekstrem darani budaya ngono ae soe tetes ngono ae soe. Tapi padha nyerempete ngono ae. Tapi orang ngarah nak tauhid jeblok mboten ngarah, tak jamin. Mergo iku dilindungi ummati ummatun marhumah. Nggih ummati ummatun. Mergo misale wong sing ngultusno keris. Wah keris iki mandi, aku nak ndek keris iki slamet saka bebaya. Barang keris dibanting, wong aja banting mari pecah. Lho lan ndekne darani keris kuwatir pecah kan ya darani keris ini lemah juga kan. Angger suro dilapi, dikai apa jeruk ya. Kena apa bapak kei minyak? Engko ora gereng Gus lho ya alhamdulillah kok ijek yakin kerise napa gereng. Berarti ora yakin pangeran kan wong darani kerise napa gereng. Ya wis alhamdulillah iso nyifati kerise gereng barang wedi rusak barang. Berarti kan enggak kultus berlebihan wong nyatane nyifati iso. Iso napa? Dadi ora usah barani sira wong ndekne ya nglecehno kerise iso gereng. Paham ya? Cara kula lho sampean ora usah kudu pendapat mek kula. Ya soe aja arani sirih ngene jajal lek wis. Kenapa mbok ubah? Mun mboten kula rumat rusak Gus. Kula bolak-balik survei tak takoki. Lah kok jiran wedi rusak jare keris niki sekti. Sekti ra sekti Gus nek dibaro tetep rusak. Wah, ya alhamdulillah kok iso nyifati kerise rusak. Engko diake andalan ning ngono, tidak kok jeding sembarangan. Engko iku ilang dicolong wong. Barang sekti diwedi dicolong wong. Ya alhamdulillah cek nyifati akike iso dicolong wong, berarti lemah. Berarti napa? Berarti napa? Lemah. Lah nek nyifati makhluk lemah berarti orang pati syirik maksudnya wong isih darani lemah. Ya wis ngono. Jadi umat Nabi dijogo. Mergo umat Nabi carane ngimani Allah niku pun bener. Mulane ketikane Nabi inna syaitana qad ya'isa ayya'budahun nas. Niku lho sebuti teng hadis sahih. Fa wallah la akhafu an tusyriku bihi syai'an. Aku ora kuwatir sakwise aku gak ana umatku dadi musyrik. Sing tak kuwatir iku berebutan pangkat donya terus saling membunuh. Nah, saiki sampean takoki wong Syiah pangerane sapa? Allah, wong NU Muhammadiyah ya Allah Wahabi Allah, apa-apa kira cocok wis ganti pangeran ae ora cocok kok mbek Wahabi.
Wah, akhirnya yang ngono sing ahli sunnah donga ya Allah, semoga bumi ini buminya ahli sunnah wal jamaah. Wong Wahabi nak donga ya Allah, faham salafi ini engkau abadikan di bumi engkau. Aja sampai ana khurafat dan bid'ah. Ya Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Engko musuhe dongane ngono, ya Allah, bebaskan bumi kami dari faham Wahabi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Luwes. Kuwabe donga ngono. Iku setan bingung iki piye kok tauhide gak rusak kabeh ngono. Mergo kabeh ngandalo Allah Subhanahu wa taala. Pusing setan. Paham ya? Iku wis dawuh Nabi, setan wis putus asa ning umatku ape musyrikno Allah. Akhirnya diprovokasi konflik lewat seneng pangkat, seneng wong wedok, seneng dunya. Nah iku ra umat Islam to, bangsa demi wong wedok pangkat dunya wong kafiro ya tukaran. Dadi enteng iku coba bersama, paham ya? Itu ndak kita to, mereka pun urusan wedokan harta tahta wanita iku wis sama. Kembarane kathah, paham ya? Ora kiai ra wong saleh padha wae nak coba ngoten kan biasa. Aman lah cara kula niku aman. Paham ya terus tiang sing anti faham tertentu ya wasilahe donga ning Allah Subhanahu wa taala. Sing iku ya donga, ya Allah hilangkan khurafat dan bid'ah dari bumi Indonesia. Sing ahli sunnah ya dongane ngono. Ya Allah hilangkan faham. Semuanya donga. Iku nak mustajab kabeh piye ora roh, kowe ora usah takok. Kowe ora usah takok. Lalu sikapnya Allah gimana Gus? Malah takok. Pangeran jemput takono ya kepen. Pangeran ya fa'alu ma yasha, pangeran Allah. Lalu Allah gimana? Ngambil sikap gimana lo? Pangeran la yusalu amma yafalu wa hum napa yusalun. Pangeran ra iso mbok takoki. Malah takok. Sikapnya Allah gimana lho? Makhluk kok ora ngajar takok sikape Allah. Oh iya malah ra karo-karuan. Nggih mergo umat Nabi sing goblok lan iku carane di tauhid iku bener. Ngene ketika Nabi aku ora kuwatir umatku iku musyrik. Ke sause ditunggoni Kanjeng Nabi, ditunggoni sahabat, ditunggoni ulama niku kabeh diajari Allah mukhalafatul lil hawadisi. Allah sing qadim sing dhisik. Wong paling percaya kerelah mbok takoki kris iki gaweane sapa empu gandring. Berarti ana ngawitane. Angger ana kawitane ya ana gurine. Lah Allah sing qadim sing ora ana kawitane. Keris ana kawitane ndek iso nyebut empune alhamdulillah kok jenengan muni ana empune berarti ana kawitane. Nah ana kawitane berarti ora pengira. Lan kula seneng nek wonten tiyang ngubah keris angger takoki ini mboten kula rawat rusak Gus alhamdulillah. Ijak nyifati barang anti kemuni rusak. Berarti melecehkan kan? Kalau melecehkan makhluk berarti bagus. Napa melecehkan makhluk berarti napa? Bagus. Sing repot nek gak nglecehno blas. Oh iki barang abadi. Ilanglah balik nah bar saya kena sing ngene iku wah iku parah iku sarap nek niku mun kategori nemen parah. Kula ora ngukumi musyrik sarap ngono ae wis sarap wis. Sarap wis parah nek niku men. Pun ngeling-eling terus kabeh nabi diutus ngantos ulama niku marisi napa watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim napa ala qaumi. Dadi kula suwun sing ngaji kula sing seneng kula kudu terlatih argumentasi sing dadekno li ilahi kalimatillah disebut napa qul falillahil hujjatul baligha. Nggih mergo pancen Allah ku pinter tenan jen pangeran yo ora iso dilawan. Kula nu gadah kitab kathah. Kula nu gadah kitab dokumen dialeke pangeran mbek para kekasih. Nah mbek wong kafir kan karuan gak level. Ambek kekasih pinter-pinteran. Iki pangeran jen pinter tenan. Maksudnya kagum kula. Nggih sederhana. Nabi Ibrahim wa Khalilur Rahman badhe kapundhut. Jadi Nabi Ibrahim zaman sugeng ngerti nek dekne gelare niku napa? Khalilur Rahman. Khalil nak diterjemah iku kekasih pangeran. Nggih. Khalil kanca sing wis intim, sangat dekat. Mulane wong Arab nak darani napa nyuwun sewu napa tusuk gigi. Iku bahasa Arabe takhlilus sinni. Apa ning sela-selane napa? Gigi. Dadi khullah maknane sela-sela. Maknane sela-sela iku ning atine Ibrahim maknane napa? Allah. Wis khullah wis. Mulane disebut dina kiamat tu la khullatu wala syafaah. Ora ana napa? Kekasih. Lah Nabi Ibrahim jenenge Khalilur Rahman, banget parke mbek pangeran. Lah suatu saat malaikat Israel itu datang. Ya Khalilur Rahman, saya diutus Allah yang Khalil Anda, yang kekasih Anda supaya mencabut nyawa Anda. Ngamuk Nabi Ibrahim.
Harra'aita khalilan yusi'u khalilah. Harra'aita khalilan yumitu khalilah. Nabi Ibrahim cara sakniki merajang cara bahasa Indonesia. Kowe roh tak Israil, ana kekasih kok mateni pacare, ana kekasih kok mateni sing dikasihi. Karepe ku piye? Ora keliru, perintahmu ku keliru mesti. Keliru kowe ku keliru. Dagem Israil sing salah tangkap maksudnya. Oh Israil ora tau sekolah, ora tau debat. Monjen malaikat kabeh ora tau napa? Sekolah. Nah, sekolah malah repot. Entek kabeh dosane. Mau Israel kok apa? Sekolah. Gak dilulusno ya. Repot. Akhirnya malaikat Israel balik ning langit. Balik seputi Gusti kata Ibrahim, hal ra'aita khalilan yumitu khalilan. Jadi wong Medina iku imane iku sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi Lah buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok misaliatil wada, wong-wong cawe wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh semapa kon dhuwur gunung. Tol al-Badru napa? Alena. Dadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham iki ketok ana sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut tol al-Badru alena min saniyatil wada syukru alena. Kita harus syukur. Mergo ketekanan akhirnya orang Medina itu diundi siapa yang paling berhak ditempati Nabi rebutan nganti diundi. Mergo wis jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nak ngono imane wong Medina ora ngenteni didakwahi Nabi. Larang ngenteni didakwahi Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman kaya rupane Gunung Kidul ngene iku. Dakwah pirang-pirang tahun lagi untuk bojo mulai lah. Apa wis niku mboten mulai masuk Medina langsung disambut Tola al-Badru napa? Alina min saniyatil. Lalu tengene tane-tane lucu. Caca putri kepen rom ndi to sing jadi nabi. Lala sing ketok iku Abu Bakar ya ana sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane nabi bareng iku biasa. Sing ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Barang ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata lagi percaya tenan. Lho tak iku cetak di tenan. Mulane sing rumong ora pati ganteng yai coba di teman-teman. Cukup dadi wong saleh, cukup dadi wong apa? Ora. Minimal gak elek. Ayo jale Nabi itu tuntune gowang kriting pesek ndek wah matane wong ngono. Sake umate gak pede. Dia pemimpin orang kan? Orang kan. Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi Singapura. Ujung-ujungnya mergo Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen yang Ka'bah mereka yang untung. Ono sistem memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah ngene musim napa? Haji. Sama nak takok yang Mekah, nak darani haji itu musim. Ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu boleh dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahili. Iya, misalnya tawaf kudu alasannya orang pantas tuan pakaian tuan pangeran gak lugu. Nah, orang seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora kemunafikan. Nah, kukul ketok kukulen apa anu ketok. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan, mergo nutupi borok itu artinya mulane wong nganggo klambi iku mulane seniman seneng gambar wong muda. Lah iki mali rasil kan ora foto pae digambar wong ayu. Mestine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mau wong wedok? Pak, semari rasil kan iku. Dari wong Arab pikirane ngoten telanjang simbol apa kejujuran. Lah nek apa kudu napa? Musuh. Macam-macam. Sampai jenengan ngerti. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai-merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten Nabi Muhammad.
Saat ini masalah samawi sudah ada jelas jelundrungnya. Malah jadi sesat. Rupa-rupanya masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia, saya kira repot. Dia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Kok ana Solikin Joko Sopo jadi Satrio napa? Piningit. Mergo informasi langit pancen mulane kula nu bae ulama lan. Ana cerita Imam Mahdi, cerita apa kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan ora tiap kiai pidato. Saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nah, pendukung Demokrat ngenteni Satrio Piningit Ratu ra Megawati loro. Jadi nak wong PDIP lene muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit. Paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen enggak pantes kiai, jadi milih jeneng Arab dan Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden sampai kemarin terakhir di Cirebon siapa yang ditangkap dulu. Kurtubi Sinten? Tantowi itu ada Solihin dulu Joko Piningit. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis itu tanya ulama. Tapi ulama sing ora kelene. Nanti ulama kelene itu jeruk. Sesuatu yang tidak yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. Informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya dulu. Nabi akhir zaman ternyata muncul tenan orang sing jenenge Muhammad ganteng, pinter, wonge bersih. Ya sudah wong ngantel gampang. Saya ini boten. Ngaku Nabi wonge ora jelas ganteng. Ya sama tak ceritani Musaddiq ngaku Nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya Musaddiq kalimat bena ate. Lho dene ngaku Nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita Nabi, ngenteni bar ning Gua Putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Malah nanti bojo dia anak jenenge Jawa, ya ora ngarakanku Nabi. Kok jenenge Nabi ku jenenge Muhammad. Mirip jenengku dari Nabi. Lia Eden ngaku Nabi mergo ana mitos Eden itu swarga napa? Mengenai jeneng Arab sunat itu entek, paham? Wah, wis jeneng Jawa lah, sementing gak ngaku napa? Jadi penjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sektor-sektor di Amerika, di Eropa sampai ke Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Ini mitos Jawa orang Ratu Adil. Jadi seneng Presiden Lalang orang muni Ratu Adil tapi Satria apa? Enggak versi pewayangan yo ngono. Semuanya itu punya versi. Nah kadang kita ini ikut dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk gaib menurut saya. Sing milok rambut. Ini kok alasannya pas diwawancarai ketua ini sederhana karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur, Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang, sahabat yang rambutnya putih itu nak perang agak gagah. Ben dia tok gagah kon milok abang. Ben seru. Paham ya? Lah saiki kiai milok apa kok rocker. Dulu itu sahabat itu rambutnya dipilok apa? Abang. Malah nih kalau An-Nadir, malah nih kalau nak orang dari sesat teman-teman kalau ya cocok, kalau seneng nggak miloknya itu. Paham? Lalu itu semuanya informasi langit. Mereka dari Nabi sebenarnya agama Islam kuat malah neng timur diartikan Sulawesi Budi kelompok lebih. Padahal pada timur tenan ya Jepang. Mereka negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan. Tidak timur Budi Jepang. Dan Dawe Nabi maksudnya timur ora. Nasi timur hakiki berarti kalau Budi Jepang malah karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tasawuf dulu nakilu ilma dzalika ila Allah. Sudahlah kita tidak tahu persisnya. Patrana ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika
paham-paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kabur itu ada gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada Sungai Gangga meluap bono. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Lah dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi uang mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah wali kabeh. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu sampai ketika Sayyid Ibrahim enggak pundut, putrane Nabi sangi Sayyidah Maria Al-Qib. Niku pas gerhana sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi tapi seorang ilmuwan. Kalau enggak orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. Inna samsa wal qamara ayatani min ayatillah la yaktifani lil mauti ahadin wala yantifani li hayati. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerang loh secara sistem falakiyah, sistem astronomi bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah tidak ada kaitannya limauti ahadin wala lihaya. Tapi ewa semono pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya pancen ngono. Lha itu pangeran duwe sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ini pas Suro? Hal yang mudah dikenal orang Islam. Di tanggal 10 apa? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamatkan Fir'aun di tanggal 10 apa? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Zodilala dan Husain dibantai ya pas 10 apa? Nah, akhirnya orang Jawa serati peristiwa gede, ngubah keris. Sementing orang yang dikenak. Tapi sebetulnya ada sejarahnya. Secara silsilah ada apa? Dia delala kersana. Meskipun Nabi Piyambak atas nama ilmiah ngendikan tidak ada kaitannya gitu. Layang kesifani limauti ahadin wala likaya. Ngane jimat haikal itu tulisannya orang arian itu perkarane wali-wali riyen ada mel jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Sinak rapi pindah mulai suwengi kakuati itu. Nah, kalau pindah ngalor ya seret ngalor, pindah ngidul ya seret. Gitu. Ngene bentuke kalau ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing nganggo ya wong. Enggak wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak api rapati mandi repot lho, ilmu kok ngenteni keliru nulisé. Ben sampean nggak sih. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sektor yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita mengalami berapa? Yang angkatan kita saja. Yang kita masih hidup saja mulai Lia Edson ini. Belum angkatan bapak saya, mbah saya. Dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah Fatimiyah. Terakhir kalah di dinasti Timur Leste. Padahal wong Afrika wireng bludeng mimpin itu. Jadi dinten Timur. Wong nganggo mitos samawi. Ya Allah, bagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ini dibahas mingguan jahat-jahat wong riyen lho napa Timur. Ke alasannya oleh gaya hukum analogi, hukum kias, pengerane sitok, menguasa bumi, ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Nah, tengah mutasawuf lah, Abdul Qadir yang ngendikan ngoten. Ya Allah, anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Jadi jenengan jago tuwa repot kok. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Nah, akhirnya marake digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Kok Abdul Qadir nek dawuh ora karu-karuan. Wong eno belo tapi kadang ora paham. Repot. Pokoke dawuhe wali ya takwil kono ya ora paham, itu wal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya iki sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, engkau sendirian di langit. Maknane iki sederhana. Kalau teng bumi piyambakan, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan boten kalian sinten-sinten. Kewong naik muka sapa hubungannya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan manusia boten enten. Kenapa kok ndak ono? Karena misalnya Pak Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah nek padha-padha matur nuwun Mbak Mustafa,
Paling banter Mustafa ngekek dhewe kalau 50.000. Foto-foto matur nuwun tak matur nuwun ya oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, lu wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Tapi kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Lah misalnya sama alasannya, tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah manusa di rasa sing gawe ya pengira. Oksigen gak di rasa sing gawe pengira. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bangno koyo sampean kabeh ora ono tinganane pengeran. Mulane sak dul kote perasaane aku dhewean Gusti jenengan ya dhewe. Mulane walakot jitumu nafura kama falaknakum napa awwala marra. Perasaane tiyang mbek pengeran si dhewe ya. Jadi sebetulnya dawa-dawa ngoten teng ilmu tasawuf iki maknane iki biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali perasaane kudu ngoten. Ono dadi wali kok di murid ilang susah. Tamu akeh seneng wali anyaran. Wali swasta. Kadine rong khatam lho. Lain wali dadi wali urip apa dhewe? Dhewean kok ora ono apa-apa. Ini jenenge ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Semuanya ge ngoten. Wong tegene kitab tata tauhid terang Nabi Yazid Al-Bistami itu dijak mlaku pangeran di zona swarga. Kita kok, ya Pak Yazid, apa Anda tertarik? Tidak ya Allah. Zona neraka, apa Anda takut? Tidak ya Allah. Orang di zona alam sing winda-winda ada ibil malakut, apa Anda tertarik? Tidak ya Allah. Ya kamu tertarik apa yang engkau? Wancen kowe wali tenan jeneng. Jadi wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya cara Liga Inggris ta Italia klasmen papan tengah mbok papan bawah. Mergo ujung-ujunge padha. Mulane cara kitab hikam nak ngenyek swarga neraka ku enak. Jadene hikam, law asraqa laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhilal. Kulo apa lah terjine karena memang itu saya cocok. Umpama kowe dhe nurul basirah roh akhirat ya saiki, kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni kok ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka itu ridho Allah dan sukses Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya sukses. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi neraka, mergo sampeyan suktuwa. Kepengin swarga mergo sampeyan ridho Allah, kaya saiki pangeran cek nganggur. Ridho Allah dan suktuwa jalan mulai sekarang. Nek kowe duwe nur basirah tenan yo berburu ridho Allah yo mulai sekarang. Takut dari suktuwa yo mulai. Wong pangeran anane saiki kok konteni nganti sok. Sok ben kesuwen, baru sing aran hikam napa? Ini law asraqa laka nurul basirah la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ini. Paham? Lah nek makom mulus diarani makom fana. Cara bahasa tak tahu ke makom mati roh rasa. Paham ya? Kalau ngono ora usah mbok sedekah ora karo Fatimah matur nuwun rugi. Ya ora usah mbok bisa ira karo gelo. Dadi ya rugi. Paham ya? Lha tak itu kiai-kiai sing cek matur nuwun tenanan iku enak. Ora mati matur nuwun. Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho Allah, neraka masalah. Lah nak pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang, suktuwa ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Nggo yo lakoni saiki. Mungkin perasaan kula nggih nyaman wis. Ani kula ya ora swarga piye pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dia enggak percaya surga neraka. Lah wong syariat iki ora tau paham. Mbak ngono ora tau paham. Pahame muni sesat gak. Sing ngeklaim tasawuf lha wong bingung sempurna to. Wong syariat ora paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iki zaman akhir ora sambung. Wong bingung ketemu wong ora paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnis jatuh, wong larat. Nah, seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Nah, pengusaha kok seneng klub tasawuf, klub ngono mesti klub bingung. Sukses ora ngarah malah mlebu klub iki.
ben sampean ngerti ilmu-ilmu begitu. Sehingga masalah nubuwah gitu ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Karena kalau nanti ngaji dalu-dalu, bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah itu ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nelong. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ku ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati. Mustafa serak kecet-kecet orang omongan orang ngaji, mati tak dipendem. Tapi cara pengiran ra mati. Mergo zaman Mustafa urip, pengiran yo perso gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo perso gerakan rohnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning dunya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. La taqtabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakinlah tashurun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati juga, tapi mereka hidup. Mau pindah alam tok sama alam dunia, saya pindah alam pengira. Ketika Nabi majidno jihad, cara wong sing jangkal kaya omonase, Nabi ku sadis, wong kok nyawane disetorno ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi wong mati wong mara swarga ngono ae. Ora sambung to. Tidak darani ninggal anak bojo, tidak darani wong bidane swarga. Paham ya? Lha nyerah sambung. Dan tapi kan nyatane anak bojone nek wongso. Nak wong ditebir rasa metu kari bapak lah tetep napa? Tugale kawin siri, jare memperbanyak kemiskinan. Sing jadi tuwari bapake kuwe kene. Sing kawine resmi tercatat ya kuwe. Rugen kawine resmi apa suge? Ono. Iri wae nak gawe kiai kok gawe diri tak bisa kuat ra iso malah gampang ngomong iri bareng. Kawin siri kok elok-elok no hukum negara jadi menambah kemiskinan kon nasib perempuan ndak jelas. Wong iki ra biru, kan iki ra jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso kait-kait. Nek cara Allah tuh zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Jika dalam bahasa Tuhan ra ono perang sadis ora ono. Paham ya? Lamane wong sing mateni wong Islam. Iku sebenarnya iso wae ketemu ning swarga. Jadi iso wae Sayyid Hamzah sebenarnya matur nuwun ndek wahsi. Mergo mempercepat mudune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran iku guyu, ana wong saling bunuh kok akhire guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaktu hada fayamutu syahidan fayadkhulun jannah. Wa yatubu hada fayaqtulu syahidan fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh wahsi tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati saya tol apa? Swarga. Ketemu ning swarga. Swarga ora ono benda. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan itu begitu. Ini dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasa manusia mbek pangeran beda la tahsaban alladziina qutilu fi sabilillah amma. Istilah Quran bal ahya'u walakin la tashurun. Mereka itu hidup cuma kamu tidak tahu. Mulane manusia mesti goblok. Wong darane urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngetan ngulon mangan doyan apa ae darane urip. Nah cara pangeran juga jasad itu gak penting, sementing ruh. Ketika Mustafa mati, ya penting jasad, ruh mau pindah ngoten. Ruh gak pernah mati. Mulane ra ono ning Quran hadis roh mati wae selalu naka anir roh kulir roh kobit amri nopo. Robi urusan roh ra ono urip ra ono mati. Cuma ruh-ruhen saiki jane ruh ning jasad ruh. Dari yo pindah. Tapi ra ono napa? Lah pangeran karena perso pergerakan roh, pangeran ra tau darani ono wong mati. Sing mati jasad. Nah tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian sama sesuatu sing ekstrim. Mulane pangeran juara nikah nak pas gawe tsunami gempa, nah cara pangeran yo mindah masal ning swarga ngono. Sederhana asale cara pangeran apa? Daripada kita kesuwen rombongan. Lepas ini betul guyon tapi ada bang ilmunya ini wajar betul kan?
ini kau kulon biasanya nak rolas mulutan ini wonten waktu setengah jam. Jadi ini kuatin seperti nyanyi mulutan loh nopo. Jelas nyata nih. Dalam banyak hal pulau acara-acara Maulidiyah yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Jarang nak berlebihan ya tidak. Sali-sali ngerameni wong terbangan. Suaranya elek ngerameni. Akhir wong sing sampai seneng Nabi jadi iso. Musik Israel nak ngerbana untuk ngalor gitu jam 12. Piye cara potan nak bengi lho tas kunupi bengi wayahan. Itu tetap melayani filosofi Quran. Kalau betul cocok. Ini kalau tidak mengajar, betul ada kalau tidak mengajar begini. Ini kalau terkenal ragam tidak ada mulut ya. Usume kiai bosok kan mulut. Semua kayak tang. Gus kalau suwon pengajian jeneng. Ya aku tahu ngaji bunyi. Ya jenengan Rino lah, Rino wayang kerso. Angel lah. Pengajian bunyi ngerameni Rino di wong Islam nganggur. Ya nonton sore. Omam di Jepor. Wah rapat sore ra cukup waktu nak berangkat. Angel. Gue jawab lagi, nak tinggi wis bakat ngono terus wae, dan bakate ning ngono rezekine ning ngono. Nah rezeki ku yo kok ngene iki ayo. Kok kotok ngene iki. Saya jual ini kadang-kadang repot. Sebetulnya nazuman yang dibuat Maghfir Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu isek. Jadi berdasar isek. Isek itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Isek. Wah itu memang luar biasa, jadi kalau nyampaikan sedikit ya, yang dikarang oleh Imam Busiri Burda. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenang. Karena memang nulisnya itu tidak sadar, pakai nopo, bisa, pakai nopo, bisa. Misalnya begini, Ba'mat ba'abhun nasoro fi nabiyihim wahkum bima tamat hansihi wah tapi fa'innahum samsu fadluhum kawakibuah. Gak taat Nasoro. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja Nabinya sampai menaikkan Nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Burda, gak taat Nasoro. Tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja Nabi. Dadilah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tahu ditutuki nganti berdarah. Nabi perang nanti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan yang mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang. Mungkin anak pangeran, tak pantas dipendem ning bumi, pantasnya dipendem ning langit. Repot kok. Ngelem tapi akhirnya meleset. Jadi Nah Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad dengan jagat-jagat itu. Nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua maksudnya seputar kemanusiaan. Nah, lafaz-lafaz yang diberjanji, dihibah, di maulid itu kayak itu. Ini apa? Gakmat, ga'adun, nasol. Karena sampai kalau saya kepleset kayak tragedi, nasol. Itu ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh napa aras napa ulu. Iku misalnya mati-mati lewat jarene diangkat ning langit. Repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados saleh berkudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu dari kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Pusing kan. Ditulisi kenaikan kok malah iman napa? Kenaikan ditulisi jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih ya bingung dari Nabi Isa juga. Bapak wis dadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahir, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender Islam bingung terus tanggal itu. Namun wafatnya ya dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naike kaya versi Nasrani. Muni kelahiran dene yakin. Ndak tenan Yesus.